Antara kuli ramadi kelale Ekerangon Dole priorega Kapan koyo Isa sesatiga Ada Api dirasa Joko duduk Lada sini keluarga orang iki waktu memulasi diguri ini karena kita ayo salah kawanku terisi medal sedikit yang bahagia yang diadu sakitnya keinginan datang alas kok api syukur tidak sisa yang sulan beraja dari sisa untuk kafe hidupnya matur suwun Petruk mau lagune pertama kopi lendot lajengaken ngeranda sinden asal disuruh ngeranda sinden rada ramene kuwi mung lagu ngeranda sinden apa maneh ngerandane ngeranda sinden temenan lu rebutan
Rampung penonton penayagan melu rebutan. Dipun lajengaken malih pamundutan tasih kathah. Aturan Mbak Septi. Nah. Mangga Mbak Septi dipun sepot petis manis. Aduh. Abatis manis. Popos tapos tau. Pamundutan kata sangat nginangkani pamundutan ingkang kagungan hajat menika sampun. Menika para penonton nggih nyuwun lagu. Lagune napa? Niki Pak sinten iki? Oh, nggih matur suwun, Pak. Pak Darjito. Nggih, berani. Matur suwun nggih, Pak. Matur suwun, Pak. Berkah barokah nggih Pak Darjito. Nggih. Gawe Pak Darjito. Alah, jen. Alah. Itu niki. Asal nyawer sinten kuburan dadi ngenomi. Ngenomi pokoke lah. Dadi 32 tahun. Jadi orang berhitungan Mbak. Mugi-mugi panjang umur, diberi kesehatan, Amin. murah rezeki, Amin. Ya Rabbal. selamat dunia akhirat, amin. Ya Rabbal alamin. Pamundutan kata sanget. Napa mawon Enten iki? sing nyuwun kecewa. Kecewa. 9 potile telu. Oke. Enten sing nyuwun lagu ngelali janjine. Nggih, apa malih? Apa meneh? Coba las. Oh, kita sumilir sing di omah ya. Duh, Nggih, niku pun nyawer kados e. Oke, ya wis kalah ya karo sing karo warga. Nggih, kita sumilir mawon niku. Salam-salam kangge para seniman seniwati niki Mas Resiaji juga warga masyarakat iki. Nggih, jan dulur kula nang Mas Aji. Mas Aji, sing pundi niki? Mas Aji niku putranipun almarhum Pak Rasito. Rasito pendempunge Pak almarhum Sugino Siswa Carito. Oh, nggih. Iya, ngidir sumilir. Monggo.
Jan. Wah, ini Francisca Romania. Sepoten lagu lali janjine. Ayo cek. Tak terus. Kamu dengan cari Om Hesle. Lagu ini pun lali janjine. Wah, wah. Iya. Monggo Om Gesek. Undi gini. Iya. Weh. Oh niku Om Gesek, semoga. Niku semoga. Mugi-mugi berkah barokah Jan. Kaget aku Mas. Begitu naik langsung kayak gini. Ya ora apa-apa. Tak dereng rampung niki lagune. Dilanjengin. Nggih. Ya. Goyang gergaji panjenengan. Oh, goyang gergaji. Janjane kau ganti. Allah kali. Hatiku sembah nuwun niki rezekine mugi-mugi berkah barokah gesek ugi rezekine tambah lancar madune tambah laris amin luar biasa matur sembah nuwun sampun niki nggih urung niki sekotok ya wis ana satu setet lah oke halo Nel apa kabar oh bebek love you di sini Kang Petro iya luar biasa landinge iya klambine ya pada kok landinge pundi Mbak oh bestine Yukenti ya? Bestine Yukenti, bestine kabel lah napa niki kalau kena apa? Kaya nonton nggih, kakak sangat niki jante sih tumplek ngomong tumplek ora bisa maklum lah anaknya kok iya, kayaknya kan wis jalur dicoplok ya krawat ya iya, betul mas saya jalan nyopot lah yo tayeng ae. Kasih bisa nyopot apa kan? Ya, takon di dewek lah. Takon dewek. Bisa ora sohib. Oh enggak. Aku sudah tidak padam. Iya. Niki Bos Manto niki napa lagune Bos Manto? Sayang dua. Coba rungokno kayak gitu betul. Jan cocok. Nggih mriki lah Bos, ampun teng mriku nah, kita tampilnya. Bos Manto. Bos. Agi nang kayak kakak pasar ta? Akeh ya, tudune sih tambah akeh ya Bos. Kan sekarang Cika sudah besar. Iki dari nang sapa? Gede dewek. Alhamdulillah sehat, Bos. Sehat pertama kaki. Nggih, sehat Bos. Om lahir batin nggih. THR pundi? Saru. Mboten anu gojek. Yakin tapi nek dibayar gelem ya nih. Anak apa ya? Nggih lagune sayang dua nggih Bos. Sayang dua. Kata komen sih ngepasi banget karo kombine maning ping-ping. Langsung ya, Yuk. Sayang dua. Duet nggih Bos nggih.
sehat selalu. Salim. Nggih. Turun nggih barokah. Heeh, berkah barokah nggih Kusanto. Dadah. Nah, sebotol minuman. Oke, langsung saja ini dikasih ya. Sebotol minuman. Ramekan sagongan. Ya, Yuk. yuk. Sebotol minuman menggugong. Dados. Dados. Nah, botolnya ketemu kontri. Biasanya beli botol. Gara-gara sebotol minuman nggih. Gara-gara sebotol minuman. Gara-gara sebotol minuman dia jalan sekoyongan.
Nggih, Pak. Mugi-mugi Pak Leksan iki juragan wedhus. Oh, ya ora maksude. Oh, lah pokoknya apapun usahanya semoga dilancarkan ya, Pak Leksan. Aku tak melu ngrego. Jangan dong. Ora aja. Oke. Matur Terima suwun, kasih nggih. dulu dong ke Pak Leksan dong. Matur suwun ki Pak Lekson. Ya. Gagah ya. Jangan sarang ya Pak Leksan. Sekarang juga Dadah. Dadah dulu dong, dadah. Bis enteng ya. tak rokok disit. Monggo matur nuwun Mas Petru. Nggih. Atur Mbak. Nes. Ya kan. Kendulat tak kendulit. Ya, ora usah disebut lah. Sidan kiri. Penyanyi kiri. Zaman ngaku belajar nganti sing iki melu nyoba. Kiri ngalah. Pengen pensiun. Anu turun mesin. Kan Dalam permintaan lagu tes enten iki enten sing nyuwun. apa? Aduh abang ya. Jam 12. Nggih, terus. Ini jam sari. Ini jam sari jane nyuwune kali, Mbak. Bajikang nggih mesti bajikang malih. Pripun Mas niki dipun gantos, Mbak? Mbak niki Mbak Genes dados napa mboten? Nyuwune bajikang. Oh, sekali. Ayo wis ora apa-apa ganti jam 12 ya. Nggih, monggo. Jam 12. Duete kali niki Pak Hadi. Pak Hadi Pak pundi Hadi, niki Pak monggo, Pak Hadi? Hadi. Monggo Pak Hadi. Nika jeneng duete. Pak RT nggih, Bu. Kok hiburan? Oh, siap loh. Men Hiburan nggih, Pak. Yang Nggih, Pak. langsung mawon, Pak. Langsung niki, Pak. monggo langsung mawon. Oke. Ayo, yuk. Jam 12 monggo. Ya, ya, ya. Kelingan manis kelingan ramah keutut kasih sayang hatiku lamun dadi kocone asik sayange wis kuwe bojo nanging aku wis kadung tresno rasa hati yen aku ora lakon melu duweni asik Barat kulit hijau, sing gagas wis duwe bojo. Aduh ada semut turun rondo ojo dirabu. Sumpah ingetin Sumpah janji. Jagoras manis rasane enak yang bilas tak enteni randane sayange wis duwe bojo nang aku wis kadung tresno rasane ati yen aku ora kelakon melu duweni Matur suwun. bisa dipatur. Nggih, matur nuwun, Mbah. Baik. Jebulane suaranya jebolan wira suara ya mesti. Apa nggih, Mbah? Jebolan seniman ki. Nah, Dek, aduh. suarane baik. Nggih sampun niki Mas Nggih, Bawo. matur suwun nggih, Mbak Nggih, Genes. sami-sami. Katuran setunggal malih niki Mbak Umi Lailatul. Mangga Mbak Umi, ayo disepot sing gayeng Mbak Umi dados sepot. Yuk.
gampang nggih. Angke niki. Kan suwe. Perdana nggih Mas ya. Ya ora perdana lah. Wingi sedurunge corona melu aku ya. Kan pun dangu. Ya wis suwe banget ya. Nggih. SDSM Pak iya apa ya? Tasik. Iya nyong. Galingan nyong. Udah. Ada permintaan lagu dari Mas Yatno. Ada duet. No. Lagune Roro Jonggrang. Pundi niki? Mangga. Mas. Mas Yatno niki tanggung jawab niki. Umi wis menyat. Sampean wis menyat apa urung? Udah. Apa wis badi ya? Pun kondur napa nggih? Pun kondur kayane lho, Mbak. Mangga lintune. Boyo-boyo. Oh, boten ketinggal. Ora keton. Pundi? Oh, Mas Gareng MC. Oh, nggih, monggo Mas. Panggilan untuk Mas MC ya. Aso ya. Mas Gareng. Monggo Mas Gareng. Tadi minggah panggung. Mangga Mas Gareng. Monggo Mas Gareng. Ayo, ya warane ngenyong ngerti warane you can ya. Mangga Mas Gareng. Abruk tangan. Lagunya apa Bang? Yowo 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 yowo. Yowo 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 yowo. Kan pendrong budon. Mangga Mas, jang pita pangan pi. Mas Gareng baya-baya. Mangga Mas. Sugeng dalu Mas Petruk, Mas Bawor. Nggih. Sugeng enjing ugi. Nggih, siap. Nyun sewu sing tengah mboten kula sebut nggih. Mas Gareng anu pun Gareng dewek. Masuk Gareng ngomong Gareng. Niki langsung mawon nggih Mas. Langsung mawon mangga. Pupusena langsung Oh, mawon. pupusing nelangsa. Nggih. Beres. Panyuwunan saking Mas Galang. Oh iya. Di Tunggul Sri Hartasyo kali Mas Seno. Mas Siap. Aryo nggih. Oke. Anu nembe pisan derek Mas kula dereng apal. Siap. Ayo Mas. Pupusing nelangsa. Mas Fikri. Sepurat yo. Kenapa sifatmu saiki wis beda? Kowe ninggalke aku mengganti wong liya. Apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ning pinggir segara. Sabar ya. Seseping jerat ketuhan pancen ora oke arep mikir meneh kowe ora duwe ojo selamat kene sekarang aku harus keputusan resmo Apa iki satenane tabirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe. Mari pasang rangke lintang ingkang kosong kowe teko gawe loro marang tresno. Apa iki satenane tabirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe. Satu
tresno kowe tega gawe loro marang tresno iki wis aku ilingane aku sepurane gawe ati terus Nggih, sami kesangkot paling rezeki ning ora akeh. Nggih, alhamdulillah. Aja ndeleng nominale. Terus Dalam deleng wonge. ala. Iki nyaje lho, Glek. Iki piro, Mbak? 100.000. Pinter. Piro? 100.000 lagi. Matur semanun. Aku setoran mekar. Siap. Aku setoran mekar. Ya, ngawur bosok. Matur suwun. nggih matur suwun jajoke main yo aku sudah muak main mutung ya men lunas keripik gedang keripik telo sithik edang matene roto kang tawur kang gareng ayo bali marang pagliran kendolan Sunai Wisnumawati ana ing karang tumari tan samar pawureng sumon Sinok moyo winak duwe kasepi ini pandalan nekal upan bukan Sablong saking pangembanan punika ana remen sorong pindha gempalane Kartika. Semana cahyane hanelai. Sang Bagus panengaken Raden Harjuna. Janaka Bambang Permati. Kondo Atrateja. Yoganta Margana. Bagus warane karang going busana Sekti Mahabara. Nampi piswanipun Lurah Semar Badranaya. Duda manang menung jagat para santo sanggulangi sedaya begoko kaya tembok moblong-moblong kaya gentong dewe kangge jawantah cipati kangge saka jalma semangga miswanipun urat sarung bawor para garing sumawana pintrek kantong golong mangkono pangundhan paring Raden Ajur ingkang dereng kebabaritisan gitu romaksa ing wangi teko ayo lo boto ing leloro lukuto pilai
ning adonya damarang mami dae sarawuh sing andika ndara kula ndara sunung ngaturaken bektiten ya wis tampa pangsuku dadi tampanono kakang sanget anggen kula mundi dadosaken ceci udah kula pun saru bapor kula ngaturaken bektiten ya wis tampa pangsuku dadi tampanono war sanget anggen kula mundi dadosaken kawilujengan kaya niki kula pun nalap kareng kula ngaturaken bektiten ya wis tampa pangsuku tampanono sanget anggen kula mundi kula pun petrok kantong bolong ngaturaken bektiten ya wis tampa pangsuku tampanono Petro sanget anggen kula mundi dadosaken jejiman janur gunung kadingaren kampir sudung kula karang tumaritis Kakang Semar kula Den Koko Prabu nembe wae nyumpeno menika kimpen kembange tiyang sare yen to Praja Ngamarta banjir bandhap ngenderake marang pusaka jimat Kalimasa do Kakang mula dina sampang bayu jaga katentreman Arjuna lan kudung sumuruping banyu nampa milih tangan Kakang yang sombro rupa wis cekare yang salat risang ngaweng gandro sabaran katulo bukir moyak mayit saking gas palemur lo mari sang gandro doa Sumitra tanaya marang mreh reng seneng wana sangsaya mari ingsun alah panjenengan mucring mlataka kelap lakune wadha crik-crik kang wong bagus mlebu sajroning wana tak takoni sapa kang dadi jeneng aja mati-mati tak ora takon karo aku arep sumo saka ing kasatriyan Madukara bali takon sapa kang dadi aran sarengku tito kelop gender menjalin kesek ratu musikku pati guntur geni ana dikati apa nggung karepeng wana wasa kulit apa tandur aja bacut kowe janapa ento yo bacut ora ento yo bacut wae lah kami manen kowe
yen to kembacut dipager sreng buta pating sepopo sampar sandung rambuting kubet penti sing absra pangkas lakon leno pangit amut tebak rangsang wadamu Yang memandang
paman kayuanan ingsun. Anwati saiki wis mapan ning gising segara. Jeneng sira bakal mukti wiwana Prawati bau dena mapan ning negara kuning dasaring segara. Kocan-kacar itu nalika samono munggah ning dirgan para gendreh Kencana ingkang sampun gendong Dewi Banowati. Boten mangetosi saking katebian. Raden Garukaca mancal pundhahipun mlebet sajroning segara. Ayo Banowati. Yo. Dolang-lang muridku ya putu Gungger sing katut Kanca Prabu Ananggarwaca ngaturaken sembah pangabekti Kanjeng yang kepundhen kula yang pendhita Tuna ya Nger wis satempo pangsring pun yang dake tampanana kula muridku putuku Gatotkaca saged kula mundhin dadosaken jejiman wonten wigantos menapa kowe mau perlu kapak jejer kowe mau perlu kapak jejer wonten sajuganing titah mencorong cahyanipun nembol dhateng Ratu Banowati. Ratu Banowati didusta ana maling guna ning negara Ngastinapura. Ngaku ning gendreh Kencana ning jatine gercananipun ingkang yang Kameti Janaka kaenan. Kala dina sampeyan kok Nger ingkang bapa njaluk tulung Janaka mengko sementas sapa dasaring segara larang kaya blarak lolo kaya mumbalawe kinten kula sanes paman Pangeran Arjuna pokoke satambahe gandeng malinge mlebu nang sajroning segara dasaring segara kene asal mengko jedul wujude menungsa bocah lanang duwe malinge lawon nang segara kok suwe temen aki kungkum apa ki ngapa aja-aja pada kosong-kosongan juga iki kosong-kosongan pada buka-bukakan gede-gedean gede sing kene apa gede sing kana menawa sanglir gede sesisik so pokoke mengko asal sing metu wong lanang kuwe malinge cekel Ger so kocap cerita nalika Raden Garukaca cangcut salimondo mundi dawuh ngasanipun eyangipun Dayuhan Duna awit sampun mancal pundhahipun Raden Gendreh Kencana ngantos mlebu sajroning segara eling-eling Raden Antasena sawegja ngawu Sudarma silem sajroning banyu awit putunipun Sanggang Baruna mentas sampun jedul sajroning negara Ngamarta dipun tundhung ngasanipun Raden Garukaca Kadru Kaukasan Kata Sang Gatotkaca kenan Mambagarga Suta tetapi robarta maneh muji setinira kono satru mencorong cahyane jedul sajroning segara kowe sapa Gladewanu pigulang tepang Raden kula menika Raden Antasena panjenengan lajeng sinten Raden aku Garukaca Raden Garukaca nuwun sewu Raden menapa leres menika praja Ngamarta dasar Baranyata ana wiganti kang piye kula menika badhe ngawawu Sudarma awit kula menika alit dumugi ageng sak menika dereng nate sumurut sapa kang ukir Jarabaga kula kang sapa kuwi Raden
kula bae ngerti sumurut ana ngendi Sudarmaku jarene yangku panenggak Pandhawa ngaku Bratasena utawa Werkudara. Zaman lakon kang wis kawuri, ana lakon Dewa Ruci ketemu karo ibuku kurang ayu. Mula kang saka kuwi Raden, yen panjenengan ngerti, ayo tuduhake nang ndi papan dununging Raden aja percaya raket bae kowe. Yo. Bor. Udah. Ana apa dong? Dagae ku malah ana wong tanding yuda bendu tama bendu Lopati. Ana satria mentas saka ing segara, larak kaya darak luruh kaya ngumbak lawe. Awit perintahipun Pandhita ing Sukalima Dayang Durna. Raden Garukaca manut Sang Jotaliwanta anakune sapa-sapa ning aku krungu kan. Kae jerar ngawawu Sudarma, anake Raden Werkudara patutan nglawan Dewi Urangayu. Kang Bawur kelingan ora kan? Kelingan apa? Jaman sing wis lawas. Aku karo sampean tau ngetutenan Dara Werkudara, nyemplung nang aring segara, ketemu Sang Hyang Ruci. Bareng wis ketemu nampa wujuding pusaka, banjur kampir sakwetara mapan ana ing Samudra Suci ketemu Sang Hyang Baruna. Nah, Dewi Urangayu tibake rasa tresna semana uga Dara Werkudara. Ya kae terus nyeman dan kelingan pelakon kuwe nyem. Tirta Pama mijil nuwake ponang jembing bayi. Aja-aja bocah kae turunane Ndara Werkudara kalawan Dewi Urangayu. Lah wong kalau sedulur ya kamu pada gelut-gelutan jare kan. Iya. Ora kena kudune yo ora kena trak gawe bubrah rukun gawe sentosa. Karo dulurke sing guyub sing rukun. Gawe wis Kang, tak sejare tak sapi bocah loro kae. Kete. Mungkin kriyen kepiye pawur mungkin kriyen kan mangga lenggah riyin jenengan niku tasih alit muda tumaruna dereng ngertos sejarah kula sing ngetutaken Dara Werkudara jaman lakon Dewa Ruci mlebu ning sajroning samudra ketemu kelawan Sang Hyang Ruci. Lah, jur kampiran ning kayuwangan Samudra Suci ketemu kelawan Dewi Urangayu kaya niku. Nuwake rasa tresna mijil tirta kama dadi Raden Antasena niku duluren jenengan ampun samita kaya mangga larep iman kula mawon sabare abar wae belagden mungkin kriyen Den ampun kesusu anggonipun panjenengan nika mengsah lawan Raden Garukaca. Kowe sapa? Kula niku Pitruk kantong bulung Panakawan catur ana ing Praja Ngamarta. Oh kowe Pitruk nggih. Ana wigati piye, Tru? Jenengan Raden Antasena. Ngawamu Sudarma. Iya, Tru. Kabar ngawamu Sudarmaku kuwi jarene Rama Werkudara. Nah niki kula ngertos. Jaman sampun kepungkur nalikane lakon Dewa Ruci. Raden Bratasena nika kepanggih Sang Hyang Ruci lajeng kampir sapetawis wonten ing pertapan utamanipun kayuwangan Samudra Suci. Ngarsanipun Sang Hyang Baruna ketemu karo Urangayu. Tir pada irenge sir pada tresnane nuwaken rasa tresna mijil tirta kama. Miakling sing Gumbala Giri medal jenengan lahir ponang jembing bayi awit Dara Werkudara nika tasih ngayahi kewajiban sanesipun pramila dipun tilar sak petawis nanging anggenipun jejodhoan nika anggenipun dawuh nika sampun dipun sakseni dhateng
para Jawata ana ing Samudra Suci. Mila sampun sak menawi Ndara Werkudara nika garwanipun Dewi Urangayu. Mila saking menika Ndara Antasena tartamtu putranipun Ndara Werkudara mangga Den kula pasrahaken dhateng Sudarma jenengan Den. Ngriki nderaken kula Den. Tresna sinayeng manggelu mangruk mining cakranira merahina semu bang Hyang Aruna dadi netroan kanggo rapuh sadane kukila ring tanikara paketar ini dungan neku musik ini pansa kametoke ayat ono Yuang Sukmawati nanggung muga ngayomana marang kayuwanan ingsun Koko Prabu Slawuji ngandika kula ngaturaken prembagi saha ngaturaken kawilujengan katedha kalingga murda simanakramaning Yayi Samyaji pangesringipun Kakang Dadi Tampanono Yayi sanget anggen kula mundi dadosaken kawilujengan ngaturaken sembah pangabekti Koko Prabu yo Yayi kaipe wis sak tampa wah jalindeng Kakang ora iso basa nyembah basane wae atur marang jalindeng Kakang Dimas Werkudara so pangesringipun Kakang Dadi Tampanono Yayi Kakang Dadama sika urip kemulane Werkudara Yayi Samyaji menika wonten wigatos punampi ninggalipun Kakang Semaya numarep ning Praja Ngamarta Yayi nuninggi Kanjeng Koko Prabu nembe kemawon kula menika nyumpena Kanjeng Koko Prabu impen menika kembangipun tiyang sare ngimpi menapa jroning gedhong pusaka Praja Ngamarta menika kalurugan banjir bandang tanpa sangkan ngelurugan banjir bandang tanpa sangkan lajeng ngendangaken dhateng jimat kalima sada Kanjeng Koko Prabu jimat pepundhit saged wasaya panuwun saged Prabu
sumirat yang rawe arsa micir mongo paning sapuncahing gunung para tandane wis bangun enjang para tandane wis bangun Bojleng Islanan lagune jeneng-jenengan Mila Dewanu kegulang tepang sinuwun abe saking praja kula gising segara kula pun guntur geni menapa leres menika praja Ngamarta paduka ingkang jejuluk Prabu Puntadewa lakotang terus serang lakotang Gurawali apa aku kengaran Prabu Puntadewa iki negara Ngamarta kowe aran mau sapa kula pun guntur geni jagat dewasya ing Bandara jagat Pramudita menika sinten Ratu Durawati Prabu Sri Bathara Kresna ngaturaken sembah ya wis sak apa pangsukut ya kita panono ana wigati kang ngepiye Pati Guntur geni kowe jadane kula menika pengen kepanggih kelawan raka kula Kakang Gendre Kencana nanging jroning pasumpenan kula saged kepanggih lawan Kakang Gendre Kencana ing saranane kudu nganggo dolanan jimat Kalimasada mila saking menika Gusti parang boten kepareng kula badhe nyuwun ngambil wujudipun pusaka Pamasonya pratangga windoya tamun-amun lirik gumampang malating marti mancara iki sapa gedhe dhuwur baling ora pepentara cawat Warakutara ana wigati kang kepiye ora usah rebukan jimat Kalimasada karo bareng Kakang wah karo Warakutara wae ora diparengake Runto paribeksa gedhe cilik bakal dadi bandir gedhe sarabake krikil untuk cendil aku tiba keblas etak kelak-kelak gong anu kudu sarwita maneret pokoknya cek plak gong sing ngempul ya kipernya ya kegulan wae wong kempul marai nuku ini kan isin kang tau goblok non bagus rompang aku kegulan bae angga dilirik mung sangajeng iki togok kula Gusti jabulane Sekti Mandra Guna Warakutara gogen koyo ngene kelakon burung kula bakal ketemu Kakang Gendre Kencana moga kedaton jarene Ratu Ngamarta wong adil kula marta
anggorak menika ratu sing adil Balamarta. Duweni Lutira Seta. Sabar Narena tega donya laling batin. Mila dinten samangke kula menika badhe ngambil wujudipun pusaka supados kula menika kepanggih kelawan raka kula Kakang Gendre Kencana. Barang boten kepareng sinuwun yen kaya mangkono Pati Guntur Geni sawetara bakal tak paringake wujuding ponan pusaka. Jimat Kalimasada aja mung jimat Kalimasada. Nyawaku yen mbok jalu tak pasrah. Aduh, ngaturaken kenging panuwun. Awae. Oh, nyuwun pamit. Ilang support dilaku mung ayo kono marang kalian. Terus mau sinaya mangrung meneng cakranira. Kinatur Sekar Wijaya Kesuma. Cilemanci dandang sumyang. Yai sampeyan dipancen wis duweni watek. Sabar Darana tega donya laring pati. Aja mung wujuding pusaka jimat Kalimasada. Nyawane wayan ana sing jaluk bakal dipasrahke. Yo. Dimas Werkudara yo tututin aku jantraning Pati Guntur Geni. Layap gegegu saturita mel-mel den. Menika wonten sadramen sorong cahyanipun. Wah, sapa Semar Kakang? Oh, monggo dipun paringi piterang piyambak. Aduh Kanjeng Rama ngaturaken sembah pangabekti. Wah, ngaku anakku. Kowe sapa? Kula menika Antasena putranipun Kanjeng Ibu Rangayu. Payahipun Kanjeng Rama barun pun kengetan napa mboten? Nalikanipun lakon Dewa Ruci. Anjane niku mlebu sajroning dasaring segara. Paringi gelung minangka lan sak panunggalipun tampil sawetara ning Samudra Suci. Nuwake rasa tresna kelawan Dewi Rangayu. Lah niki yen kakene nyumpenompi Pijil Tirta Larangan dados Raden Antasena niki den. Kula bongkong banget. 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 Ayo. Kalau tak aku di anakku ya kowe bisa meratasi gawe kudu cacut dari kudu ojo lemar-lemar. Rasanipun Kanjeng Rama kados pundi mo? Ana maling Gojak Parwati lan uga nyolong wujuding pusaka jimat Kalimasada. Yen to bisa labuh marang Praja Ngamarta akoni anake urip tutuman. Tobat. Raden Gendre Kencana. Ratu Ayu. Kadosa pundi? Jarene kowe iki jauh karo aku. Bareng wis kecemplung sajroning dasaring segara turangku. Disambut karo ning dasaring segara. Banjur kowe turang gebok ora nyenggol marang aku. Jane karepmu ki apa? Lakon tangtul serang bae. Yen aku mung kanggo srana nyolong Banowati mung kejaba kepengin ketemu marang sedulurku Napa. Ya kuwi Guntur Geni. Ning serangane kudu aku ngumah-umah bareng ana negaraku kelawan Banowati. Kang saka kuwi. Iki
iki jane mung kangge sarana murih aku ketemu kelawan sedulurku. Aduh kakak. Kakak. Oh, latala. Iki apa bener Kakang Gendreken sono? Dasar para nyata kowe sapa? Iki adikmu Kakang. Aku adikmu Guntur Geni. Aku nampa wangsiting dewa bisa ketemu Kakang Gendreken sono iki seranane aku kudu duweni dolanan. Ya kowe Ciman Kalimasada iki wis tak jaluk. Aku kudu mlebu sajroning segara supaya ketemu Kakang Gendreken sono. Semono uga adikku, aku bisa ketemu karo kowe ning sarane aku kudu mau bareng lawan Banwati. Ratu Kedaton ana ing taman Kadilengleng. Atau bacane iki mung kanggo srana supaya nemokake sedulur. Kowe iki Sang Ratu pramila saking menika kula menika sampun kepanggih lawan Rangga kula sedulur kula. Iki wujuding Jimat Kalimasada pasrahke marang Ratu Banwati. Yaksa rupa kagiri-giri kenya lera Prabata ana sadra mencorong cahyane sapa kang dadi aran? Ana sadra mencorong cahyane sapa kang dadi aranmu, Gus? Aku Antasena. Kowe sapa? Aku Gendreken sono. Guntur Geni. Ana wigati mlebu sajroning segara. Aku arep njaluk ngerebut ponang pusaka Jimat Kalimasada kelawan Ratu Banwati. Kala dina samangko kesumikir aja ngrangani dalanku kowe lah. Ratu Banwati, Jimat Kalimasada kang basana aku ketemu lawan sedulurku. Ora diparengake kowe njaluk ngampil wujuding ponang pusaka. Iya. Iya. Ayo sulke aku aja mbok ruta maripeksa kaya mangkono. Kocap carita nalika semono. Larak kaya larak, luluh kaya ngumbah lawe. Raden Antasena iso ngasorake kridanipun Raden Gendreken sono miyah pati Guntur Geni. Eling-eling nalika ingkang sampun kepumbur Raden Gendreken sono menika kelawan Guntur Geni sejatosipun ciptanipun Kakang Kawah Adi-ari. Kakang Kawahipun Raden Antasena, adi-adipun Raden Antasena. Gendreken sono Kakang Kawah. Guntur Geni adi-ari. Sajuga mlebeng wonten ing astanipun Raden Antasena saknalika tanganipun keple wonten sajamahe. Yo. Iya. Aduh. Apa? Iki sapa sakra kok bagus. Aku Antasena. Banjur panjenengan Banwati. Aku Antasena anake Rama Werkudara. Tobat. Nggawa wujuding Jimat Kalimasada ya dasar para nyata nggih plonangku. Tanganmu kena ngapa? Bareng aku tanding yudha kelawan Gendreken sono lan Guntur Geni banjur
raga sak sukmane mlebu ning tanganku dadi keple ora kaya jamak lumrahe. Aku mau iso malangkring saiki abot tanganku keple iso kanggo apa? Ora dadi boyo apa? Mbok menawa dadi bocah kang mursid iso piguna tumrap bangsa lan negara. Ayo dina saiki tak sowanake wujudipun jimat kali poso marang Kutha Timur. Monggo. Semua dinanggung muga ngayomono marang kayuanane ingsun. Mboten panglin kados Kakang Mbok Banowati. Ya dasar para nyatangku wujuding jimat Kalimasada kang dipusta dening Guntur Geni. Lah banjur kae sapa? Aku Antasena, anake Rama Werkudara. Jaman kang wis kepungkur ana lakon Doroji ora kena dicritake. Yen kaya mangkono menawi mekaten Kakang Mbok Banowati kanjenge kalian kula kemawon Kanjeng Koko Prabu. Monggo Kakang Mbok. Ya dasar para nyata dibudi wong bagus aja niwit-niwit. Ya maher kae. Inyo ngerti nyong. Mengene jane ketemu mung bedangane lapas. Ya kae sih. Nang ngisor papringan kae. Ya. Apa ora gatel, Kang? Ya ora kae sing nyatane. Asal mung kaya kuwe mbok nang dipapan didunung mbok gatel karo ora rasane ya enak bae. Nah. Kanggo manteli penayakan. Lah mangkat ya. Sampun paripurna. Sampun paripurna. Sampun paripurna. Alas sampun paripurna. Alas sampun paripurna. Layam lagek gugek satulita mel Dara kula Werkudara. Sembar Kakang kuwi. Sampun paripurna menika Dara Antasena sampun anggeni dhateng panjenengan dados putranipun. Nanging enten sing boten trima nika rombongan Kurawa ingkang dipun pandhegani Dursasana. Monggo dipun rampungi Den. Lengen Cimron penon bintang yuri Werkudara wong paling guk ora bobot ora Jawandayu. Saiki Panowati tak jaluk ora usah kumpal-kumpul karo Janaka. Panowati garwanipun Koko Prabu Duryudana kapiwanen. Yo
Antas kanthi lampan Antasena takon Rama ugi sampun paripurna gelaran ribit kula sak dalu mangke ngaturaken geng panuwun dumateng ingkang kagungan hajat Bapak Sutrisno lan keluarga. Mugi-mugi anggonipun mitanaken Nak Mas Alif Ilham Al Hafiz punika dados putra ingkang saleh piguna tumrap bangsa lan negara. Amin. Allahumma. Nggih. Kanggo bilih kula sak rombongan kathah aturaken mintak kirang prayogi gunging pangapunten ingkang kapet. Wasana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.